ngedekne wedok ya gelem lho. Enggak deket. Ini kon joget Mas Komir. Jadi kan sakit joget apa mboten? Apa ngegeden balo? Piye? Trai kirek kemana? Kelakuan kaya ngono wong gerang to. Gegene kaya ngene. Wis wis ngomong aku iki blok. Bolo-bolo yo. Ora iso. Pelunggu menikmati. Ora iso. Ora iso piye? Sik ya. Jeremu sangka SCTV iki modele kaya blokok moncret iki. Heh? Kaya ngene iki. Jeremu ganteng putih. Nek mun delok ki saka ngendi? Lah jarene kuwi kok. Iki mau kok Jakarta ganteng, Dik. Kena ganteng iki salah. Wontok kabeh. Weko Bekasi rene harta blok mudun bulan tuh kok kene modar fotoan karo bature lah ora ning ngono panjenengan iku kok pilih alhamdulillah barakallah ampun Jakarta teko bukit mriki wilujeng siang alhamdulillah oke ya Allah matur nuwun napa wis apa? Aku lagi teko. Aku nunggu ning kono. Nduk ayu Renio tak omongi. Kenapa apa? Kowe urung badan karo aku. Wegah. Celukno jakil kae tak sawer. Lah ayu sing nyelukne lho ora dikeki. Mosok Komir lagi ngadeg kok dikeki. Ya ta lambe ngambil tenggih bubrah kaya ngono iki padune. Pun Dik. Ya ora. Iki. Aja. Ayo. Tuku usus ning pasar Klewer. Pak Khusus ayo nyawer. Eleh. Nang pasar Solo. Apa saja kok penyih. Ayo bayar 1.000 Pak D. Ayo dibayar 1.000 rusak. Piye to Pak D nggih? Benar apa Lek? Janji apa nih? Kudu iki mote belang. Oh, sik. Ben. Ayo, iki. Sampai apa sampai? Ayo. Rusai 1.000. Iya loh, tak coba bantu lu. Masus menengah, kapan dine ini ya njaluk. Aku ngerti, potonganmu ya bengok. Nek ditinggal ini ngemen-men gerang. Apa? Piye? So. Tuku sapi enak pasar Klewer. Kowe tuku roti. Heeh. Mampir nang pasar lagi. Heeh.
Talek tasih gede. Lah. Lah kuwi ana isine apa ora? Nyapa aku kan sampat kamu. Ho. Ya wis juga karo Pak Air. Ayo terus sampane. Ayo Pak Khusus ditore. Lagu dia cuma kliwon yang neng sarki lho kuwi. Kok biasan. Yuh. Kok ini sapa sing ngomongi? Lah wong rambutnya padha gondronge. Lah gondronge. Apa tanganmu kaya luawu apa ya ganteng aku kok iso. Yuh. Dijejer ya dijejer. Ora suci. Aku ora nyek gondrong teroken nang ngene nangkemu. Setelan piye? Bagi orang ngata madanya. Ayo udah dilakon. Aja main sirah anakku, tak tumpuk dulu. Gimana aja kita turun di budal lagi. Dijungkung-jungkungnya anaknya. Ayo.